Bumi goncang kanjeng, langit kelap-kelap, katon lir kincang ing alis risang mawa gandri kabarang katulu ker moyak mayek saking tias baliwur lumaresa gandrung duh resumi itro tanoyo paranrang kabeh sining wono nang sayeng maring sun tan wren kasatrian tan humyat ingrat kumpul atmaning wang pijer gandrung gandrung kumpul atmaning wang pijer gandrung gandrung. Sang Abimanyu melewati hutan belantara dipapak oleh barisan raksasa yang sangat giris miris. Jelenge blas lan padha cecekane satrio mau kemanakah pergimu he satrio? Saya mau melangkah mencari Wahyu Diwono Sitrungga Dumayit. Tidak boleh, kamu harus kembali. Boleh mbacut tidak ya mbacut? Berani sama saya? Yang kutakutan apa? Saya balang dengan kemudo hancur badanmu sewalang-walang. Yeah.
Tere.